ya, bukan ya. Udah tuh ada di sini ini. Dan warna lagi jangan lu. Kayak iki loh, hei. Kayak tadi gue udah lagi. No, sama taksi ini yo. Iku lo dene aku paku-paku do. Nah. Coba. Lagi Mas no. Kapan ini tadi gua sama aku. Coba dari dalam sama. Buat mari sama dari Pak. Apa sampean melok Pak Slamet iku? Iki Cak Ji. Cak Ji mariku ya kena sing dikerja kok. Kamera itu Den. Ya wis, kan aku kok Pak Slamet kesuwen-suwen iku. Kira diseneni. Iku tak ada aku. Oh, ate digawe iki Cak Ji karo aku. Wis. Sampeyan gak oleh kerene karo soalnya kabine loro jarene. Yo sampai mana dia sampai sih. Penting dia tak siap dari mana tapi sebenarnya pecah lamir sih tak harus nono kosan. Tetelan. Jarene bari ngene. Dari lamaran gak teko-teko. Ketelaten gawe tetelan dhewe. Ada double Mas lamirnya Mas. Gaya menisan iki lho, cak ben cak ngerangi lamir. Oh, enggak ya. Ya mbok. Cak si. Sama nopo arep. Tetelan. Nah, baris cocok iki jarene tetelane.